ingsun ratu ing Majapahit. Nggih. Upama ingsun jejuluk Prabu Kutilyono wi. Ayo wis Prabu Kutiraja. Gandhek ben mah, aku dhisik kulo mah. Eh kok golek liyane jare. Rengpon jenengan sun smet nalindra ana ing praja Majapahit. Nggih. Nggih ora yo kudu kagungan Nayaka praja. Ayo semi wae dadi patih. Aku sing dadi tumenggung. Tumenggung Wideng. Ning kok yo ora matok nek Wideng kok tumenggung. Wis wis wae yo pengrungu nek wis kulino rak yo cocok lah. Apal. Heh, Adi Mas. Yo nang patih semi. Ayo teso. Kok kaya lu tau weruh. Patih omong dadi ngono ya didenge. Patih beda karo jaman dingek no. Ora kiyono dingek. Wis dhisik. Apa dene nganggo biasa iki. Panjenengan ingsun Nalendra kang asal lu Bathara. Bathara kang Alingga nari. Panguasa ringsun kang tanpa minatos ngreksa kabeng para Nayaka Praja Sumrambah para andhahan-andhahan ringsun. Iye, tatanan ing Praja Majapahit balik-balik teko wae saka sekawit. Riwun, riwun. Ayo, tatanan riwun. Lho lha iya padha ngewangi mangono ngopo wae piye kono karepmu? Kula yo matok niku ngenani bojo lho ni. Bojo sing aku cok basa. Riwun. Panjenengan ringsun banjur menggalih bareng kowe ngucap nyenggol bab. Gampar Prameswari kira kodong toh. Di sini. Di sini. Ratu kini lambang kita wibawa nilak. Yorak bisa di semua. Orang bisa wibawa. Mero kaki aku gulit no. Kaya dilingke. Gak no ini. Sopo. Tadi kau nilaman jadi ratu ya. Bojone keri. Ya. Maya kurang. Asli kurang indah. Pendak-pendak di Nopasra kena gong. Nalendra ngergancang lungguh ana dampar kencana kok jut iya kesampun silatumpang lho ayo sak kepenak ingsun to lha niki ratu ya ora kena to wong aku ra wis kandha ingsun wis paling dawuh tatanan ing praja maju wae tak kowe supaya kawula bisa mbedakake ngantarane nalika isih diparentah dening Jaya Negara nggih lan saiki ingsun asta bawa teng wah, aku kemon. Ana to, ana. Ana. Kula cocok ini, Den. Riwun, peranetan ganti. Niki anggere pasewakan niku kudu duwene napa jenenge umben-umben. Aja kate. Iyo, becek. Ayo jago ati mung bae pinuju, ora kiribet ya aja dadi pengarep-arep. Wonten sing kangge buka. Oh, tadi prabot durung nganti sedina ganep cok penjalukmu sing neka nekro. Direne niki digawe. Aja ngenesno ratune. Iki babojo pripun babojo pripun boten didugake. Mula saka kuwi panjenengan ingsun paring dawuh marang kowe kabeh. Aku golekno Prameswari. Lho, kula saka matur sampeyan. Wah, mboten nek kudu golek dhewe kok. Wong Nalendra kok yayahkan golek Prameswari ditonton wong kira aja saru. Jenengan Prabu Jayanegara. Kaya ngono. Wis ayo. Wis umurup to. Yen Majapahit wis beda.
mangkat sama. Negara Majapahit engkau lungguan iki ingsun ingkang ngasta pertata kukuming praja Majapahit. Lah saiki mungkari kowe kacang. Reneng kowe wis duwe kalungguan bekal untuk mikolo jaya negara isih wibawa oning praja Majapahit. Reneng saiki ingsun ingkang jumeneng ratu. Mula kacang muda luwih becike amrih utamane kowe ndak kanthi supaya nyengkuyung angkon ingsun madhep nalendra ning praja Majapahit kacang. Kakang Rakuti, tekaku ora arep nyengkuyung karo Kakang Rakuti sandang. Kowe ora nyengkuyung panjenengan ingsun, jalaran ratumu wis mati. Ratumu wis mati. Aja gampang ngendikake Bapak Pati. Jajan negara wis mati ana ing tengah dalan. Kakang Rakuti, salam. Ing sak jabaning pangruan kebak prajurit kang isih setya tuhu marang Sang Prabu Jayanegara. Sawan. Gandeng kinepung wakul untuk binaya mangap. Yen ngono kowe Kacang Mata. Sumedyamu mlebu ning Pendopo Agung Kraton Majapahit kowe jebul ngandhut pengajap sing ora becik tumrap panjenengan ingsun Kacang Mata. Kakang Rakuti, jantungmu isih gandeng jeneng kawan Prabu Jayanegara. Mesti wae. Bagus Gus kowe. Aku arep aku. Kersamu kepiye kuwi sak lungku ning dampar kencane moco. Aku meri kalu kuwi Jayanegara kang sayekti ning Jayanegara. Ora kudune nampa kawibawan praja moco wae. Meri kuwi wong ping kanane, wong sangka ing bumi Pamalayu kang bakal ngrek ngajungi para kawula. Aku ora mantep. Kakang Rakuti. Panjenengan kadian kang wis mestine kena kanggo tepo turodo sak kaping para kadian. Nanging saiki aku bisa maca. Lurah ing ateng. Kacang Mata. Heeh. Wis lancang pengucap kowe. Kabeh mau sopan di kamu iki. Jenengan ing sun ratu, he? Sira ngendikake. Yen to kowe meri kepengin jeneng nalindra ning Majapahit. Ing mongko sumpahing kadian kang ing saben rino lan wengi tansah diugemi. Endi tuning sumpahmu kang den arani tanlam lamaring ula. Kadean ora kena duwe watak srei, meri, jail lan metakil. Saya-saya marang raja lan. Kowe mudhun saka dampar, apa tak saya dipatulake sedaya. Tapi yen kok kan pengicak, yen pancen kowe wani marang kunti, aja tak kok sok pecah. Suasoning kraton Majapahit. Nanging margo pakartimu Gajah Mada saiki wis bisa mahanani katentreman. Aku nandukake gedening panarimaku sing tanpa pompo marang pakartimu. Waduh sinuwun.
sedaya kula awit kepareng nipun Sang Hyang Widiwasisa tasih kepareng paring pangayoman dumateng paduka sinuwun ingkang wigatos kawibawen mojo pait sampun saged kaasta ngersa paduka malih. Iya, sumangga sinuwun enggal kersa lenggah wonten ing dampar kencana mojo pait malih. Iya, nanging ingsun kepingin priksa inggih bakune sapa tindhing kraman sing dalari ingsun tinulis ana ing sejarah oncat ingsun saka ing dampar kraton Majapahit inggih estunipun dumadosipun para kraman menika saking para warga Dasa Dharma Putra ingkang dipun tuangganing dening rakyat Semi Sorakyan Kuti sinuwun. Semi karo Kuti nanggi opo saiki wis padha tumeka ing pati modo dereng wonten kepareng paduka ingkang sinuwun ingkang abdi Gajah Mada ajrih lancang dumateng dawuh paduka sinuwun sawetawis tasih dumunung wonten sak lebetipun Panti Pidono. Bagus, bagus Gajah Mada. Senajan kowe wis bisa nganakake karampungan, nanging nyatane kowe ora wani ndingini kersahku matrapi paukuman marang tumindake Rangkuti lan Sinuwun. Dina iki sira ingsun paringi panguwasa Rangkuti lan Semi supaya kena kanggo tepo tuladaning kabeh para kawula sing padha isih bekti ning negara Majapahit lan iki ingsun patrapi pidana paukuman pati rumantar saka tanganira kapidana pejah. Iya, para kadean siaga gantungan 10 cacai. Iya, ritanen ning alun-alun Majapahit siaga Rakuti Rasemi diwetokake lan sak kabeh para dasa Dharma Putra. Gantung ning alun-alun. Parang iyo pun sewu panjenengan sadèrèngipun kula matur. Nami kula menika pun parigi. Lajeng panjenengan menika sinten? Sajak panjenengan menika piyayi luhur. Ora kleru pandulung. Aku bekel Gajah Mada kadian ing kraton Majapahit. Oh, dados panjenengan menika ki bekel. Damel kaget ing manah kula ki bekel. Lajeng panjenengan nika nungka lampah kula. Wonten wigatos menapa to? Gini. Sejatine aku sing tuwuh pitakon. Inggih. Kuwi wanita. Ijen tanpa ruwang ning dedalan kang kowe mangkene. Ing mongko Majapahit lagi wae bakal bali ana ing alaming katentreman. Apa kuwi dudu lan ora klebu mata pitayaning mungsing Majapahit? Oh, ki bekel. Pramila andadosaken pamreso panjenengan. Sejatosipun kawula menika kawula saking negari Majapahit. Ing sekawit kula menika dados garwanipun Kang Mas Mahapati. Reneng sak menika Kang Mas Mahapati menika sampun gugur wonten ing palagan. Ginanipun menapa menawi kula menika cemondhok wonten ing negari Majapahit? Malah saya nambah ruweting manah kula. Saya nambah ngrantesing manah kula. Mboten wonten ingkang kula sawang. Dadosipun ki bekel. Inggih senajan kados menapa kanthi awrating manah kula. Kula namung badhe wangsul
Sunan Maleh ki bekel. Yo. Dadi bojomu mati awit bilani lan labuh marang kraton Majapahit. Inggih kula wonten dhawuh. Aja mupus. Aja pepes rasane atimu. Bojomu mati kinarya kusumaning bangsa kraton Majapahit. Sing mestine sira kudu mengko. Lan rumangsa gedhe atimu duweni bojo katon labuh labet marang kraton nganti tumatas sing getih kang pepungkasan. Pancen sampun rumaos bingah raos sing manah kula. Nanging sepinten to risaing manah kula ki ageng menawi kula menika tansah gesang ingkang tanpa ruwang. Halu wong kula menika badhe nganyut tuwuh pados margining pepati kados pundi srana kula mangkeh ki ageng. Kuwi ngopo? Kula badhe sedo salira. Mari, aja. Iman wong ayu. Wonten menapa panjenengan nyandhet kula badhe suduk selira menika kiyat. Apa srumangsa kuwi marem yen to kuwi mati awit kuwi suduk salira. Kuwi nglampus dhewe. Rumangsa marem. Parigi dadi no kawruhan. Wong mati munus jatine kapirang telung warna. Kowe bakal bisa milih siji ing antaraning telu. Lajeng werdinipun menika menapa kemawon Ki Bekel? Sepisan kang den arani mati nista. Tegese wong kang mati nista menuh mati nglampus diri suduk sarira kaya klebu bakal sing den karepmu. Kuwi mati nista. Lajeng ingkang angka kali. Ing kono besok sukmamu ora bakal besok katompo ana ngasaning Hyang Widiwasisa. Keporo bakal nglemboro awit durung tekan garis pepestening kuwi tekaning pati. Kapindo sing diarani mati madyo. Mati madyo menu matine wong kang nandang loro. Matine wong kang nandang pepati ugo sak njabaning garis sing pepesten. Nah ing kabeh iku mau wis klebu garis sing Hyang Widiwasisa. Ingkang kaping telu pungkasan mati utama. Mati utama muno mati ning para kusumaning negoro. Mati ning prajurit mati awit mbelo marang negoro lan sesembahan kaya dening bojo. Lah saiki kuwi bojomu matine mati utama awit mbelo negoro. Lah kok kowe tumibane mung bakal mati nista. Apa ora iman-iman? Terus kangginipun panjenengan nika kirang prayogi pejah kula kados ngaten menika. Kleru. Keporo nek saka karepku. Katinimbang kowe mati saiki ayo. Kowe enggalo nresnanono priya liya sing besok bakal bisa nurunake putra nerusake marang gegayuning ingkang garwa. Dadi putra kang setya tuhu marang negoro. Lan rojo. Oh, Ki Bekel. Kados-kados ing jagat sesrawungan menika sampun boten wonten ingkang kula tresnani malih. Kajawi kang mas kula ingkang sampun gugur wonten ing palagan pramila. Kados pundi anggen kawula badhe dawahaken katresnan kalian setunggalipun kakung. Wong tresna kene ora padha tresnani kaya-kaya kok angel banget yen arep dipeksa ra inggih ngaten to. Kowe rak mung tembung kowe durung ketemu. Saupama ya, iki ora tembung meksa. Saupama iki kena bali. Saupama ana priya sing kepengin genteni marang bojomu kepiye? Ya lajeng sinten? Sinten ingkang badhe purun kalian kula menika sinten wujud kula menika sampun afon. Dasaripun kula menika rondo. Ya rondo ora duwe apa-apa mayem mung bocah desa. Kados-kados sampun mboten wonten kakung ingkang badhe remen kalian kula menika. Aja kaya ngono wong ayu.
Moro Winasis wis paring dawu. Gegaraning wong akrami. Kuwi dudu bondo lan rupa nanging amung ati pawitane. Rak yo ngono. Menika pancen ing aku iki bekel nanging isih Joko, Jan. Ya panjenengan kuwi lho kok ya. Ojo banget anggonmu nampa kleru. Joko kok ditawakke ora. Ning aku awet nyeman marang kowe. Yen atimu sepi aku sing saku bakal ngisi wong ayu. Lah nggih sak menika ngaten kemawon ki bekel. Raning panjenengan ki ya wis ayuswa sepuh inggih ta mestinipun sampun saged tanggap sasmita. Kula inggih sampun dados warondo. Yen pancen sekenten-kenten panjenengan nika kersa tenan-tenan karo aku jejodohan brayan urip sing mukti ngawibawa. Namung kula sumarah nanging sing tak suwun aja nganti getun mburi lho nggih. Kene, ayo tak bobong. Iki monggo-monggo. Nitih turunggo bebarengan tumuju kraton Majapahit ya. Ayo, kene. Rata maju kene. Cekelan Kendali iki, cekelan Kendali. Ya. Sawetara kabeh. Iya. Sajak ana perlu to, Kakang. Apa kowe ra nanggapi karo pepolatanku kita luyu? Bab apa to? Polatanmu kepiye? Kaya tak sawang iki ya kaya lumrahan biasa wae ngono to. Aku kelangan memitan to kanca banget tak tresnan. Sedulurku rakuti mati. Dadi narapidana ing Majapahit. Ngerti yo. Nanging lupute Rakuti wis pasien to nampa pidana pati. Mapan dheweke wong sing nyalai marang pranataning negara, dheweke nuwuhake untran-untran sapitu. Kuciwane. Piye, Kakang? Aku rumangsa kudu bela dening patine Rakuti ya mitranku. Kuwi sing ku banget lara atiku, patrape Sinuhun Prabu Jayanegara kuwi banget nglarake ati. Anggone midana Rakuti ngluwi saka rasa kamanungsan. Dihukum picis ana ing alun-alun. Ditugel gulune sirahe ditanjir ing alun-alun kanthi iki. Aku mrino. Ya terus kowe iki ora trimo. Aku ora trimo. Kowe arep belani. Iya. Ning kabeh iki mau apa wis tok pikir luwih dhisik? Wis. Untung lan rugine. Sebabe kowe wis bisa ngandhakake, Kakang. Yen mamitranmu sing banget tok tersenani iki pancen luput tumindake. Kaparingan pidana kang kaya ngono iki ra wis lumrah to. Mbok yo wis. Kok malah duwe penemu sing kaya ngono. Tak peksa aku kudu tumindak kaya ngono. Mula tapi iki mung ana rekodaya kowe kudu tumindak lan kowe kudu sabiyantu. Aku ya kudu bantu kekarepanmu. Iya. Apa bener to Kakang kuwi? Iki aja metung perkara bener lan luput. Luyung, sing wigati kuwi sabiyantu karo aku. Mega ora wurunga yen aku ora kudu tegel karo Sinuhun Prabu Jayanegara, mengko gilirane ora urung teko aku uga bakal dipidana pati. Oh, mulo kowe kudu sabiyantu pati. Iki kowe ingkang tumindak. Malah aku sing kudu tumindak. Kowe ora takon maju perang. Nanjur nganggo cara dalan sing kepiye wong aku iki bocah wadon, Kakang. Apa bisa? Mongko aku iki durung tau-taune to, nek mesine iki mbok ya wis kowe dhewe wae. Kowe ora takon maju perang nang kowe mung takon tumindak sandi weweka tegese. Tegese piye kuwi? Tumindak sandi weweka. Kuwi mung api-api etok-etok kuwi-kuwi kawula sing setyane sejatine mung kuwi sing kudu tak gunake dadi margane Sinuhun Prabu Jayanegara tumekane Pak. Aku durung tau engko nek ra iso piye. Ya wis kanthi piye pepolatan lelamisan. Kuwi mlebu ning Datuloyo mengko bengi. Nggawa kok bengi jejambi. Minangka usada iki Sinuhun Prabu gerah. Gerah ya
aku endah itu atur usaha itu jejambi nangin jeruni senono daru beksi panggung aku kapa iso wiko njur kowe yen lupute kuwi ora bisa temkane pati kowe lelamisan piyang mami luto supaya kowe ditresnani karo Sunan Prabu Jayangkara. Aku ki bojomu sih. Iya, aku ki ora teges kok. Aku ngedol katresnanmu karo Sunan Prabu kuwi ora. Ning ki dadi dalan ngono lho, kelakon iki katujuan ning atiku ngono e. Ning kowe ya aja nikake, engko nyur kowe terus nang omah wae aku mung dhewe. Nek mengko nganti kowe ana ing kono dilanggar kasus lan Sang Prabu Jayangkara. Iya. Panahku mawa wisa mengko ning bakal nguntapake nyawane Sang Prabu Jayangkara. Aku bakal nyedak ilakumu, ya. Ya, aku ya mung gari manut karo kowe rek ning kowe iki bojoku. Mengko yen aku ora bantu karepmu, mengko dianggep ya kurang kepiye anggone padha mikir. Ning kabeh iki mau, aku ya mung sak drema lho, Kakang ya. Lho ya, aja sumlang aja kuwatir, aku ora iso ngono. Yen tresnaku karo kowe iki ora tresno sembarangan jare. Yo aku percaya wis to mulo sing tak karepake Kakang, aku tumindak kaya ngene iki mengko. Iki saka kekarepanmu, ora karepku lho yo. Tak jaluk kanthi banget kowe yo. Kudu tuturi karo aku, aja tok tegake wong aku. Kowe ngleledo. Kowe ngleledo ning aja tenanan lho. Yo aku kuwi wong mengko ngene aku ya duwe rasa kuwatir kok ngko gegek kowe malah kebacut tenan tak aku kelangan bojo to wis ngerti. Ya ora ta wong aku ki bojomu aku ya ora iso ninggalke karo kowe. Mati uripku ki bebarengan karo kowe kok Kakang. Masa. Ya tenan kok ya. Ya syukur yen to kaya ngono wis tindakno kono terakit sawetara. Jejamis. Jejambi ning jerone seno terbesi ya. Kamu jimu sing tak jaluk ya. Kok bakal ngamati-mati. Ya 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 Kakang. Bisa cakep untuk anu panahku ngelancip ini bakal tak patrapi dening wiso atau racun ngeng bakal gawe patati ngek ngantik temindak si putus sapu si tempat nojai negara itu mati sokoin panahku luyung luyung singatan luyung dengan Tasemi Dangetaken Garan Ketoprak Lumantar 101 Pas FM Saluran Informasi Warga Pati.
dewi. Kuning kengkeng dipun parengaken ngadep namung kula sedaya menika sami wonten ing pepungkuran nindakaken kewajibanipun sawangsa-wangsa. Samongso-mongso tinimbalan unung saning Bathara sing akarya jagat lestarek nunggun ngabdi unung kraton Majapahit puniki sampun paring dawuh ingkang kados mekaten lajeng damel aliting sedaya para abdi ingkang sami ngadhep wonten ngreso sampeyan dalem kaya-kaya payung agung ing kraton Majapahit wis bakal mikup tak upamake srengenge wis manglung-manglon wis ora ana pangarep-arep meneh lestarine jumenengku ana ing kraton Majapahit mban. Nuwun inggih sinuwun. Aku kok kepengin ngunjuk tombak. Ingkang dipun keparengaken ngunjuk menapa sinuwun? Aku pundhut nunjukan. Inggih. Nanging banyu putih wae yo, Ban. Oh, nuwun inggih ngestakaken dawuh. Kula badhe dhateng pepengkeran langkung rumiyin sinuwun. Pesareanku kowe sapa kula ingkang ngabdi marang sapa kowe cahayu iye kula abdi dalem luyung luyung inci teko janur gunung kadingaren nuyung inci kuwi sowan ora tak timbali mbarengi aku lagi gerah ono wigati sing piye to cahayu nyuwun pangapunten sinuwun sak perlu anggen kula mbak marak mboten dipun timbali namung badhe caos usada caos jampi minangka ngusadani gerah panjenengan menika sinuwun kowe ngerti yen aku lagi gerah iji sinuwun marga saka kepenginmu aku enggal dangan mekaten paripeksa kowe golek usada kok kunjukake ngersaku luyung iji banget gedening panarimaku mbok menawa tambangmu sing bakal kok kunjukake ana ngersaku iki bisa njalari dananku wong ayu ingkang kula suwun kados mekaten sinuwun iya menawi gerah panjenengan dalem menika sampun waluya oleh kados duping mesti kemawon sedaya para kawula sami remen manahipun. Iya. Ning kaya-kaya kok adoh. Saka kuwi lho. Kersanipun kados saya suwe. Rasaning seliraku kaya wis pepes otot bayuku. Wis kaya entek pengarepku. Sampun ngantos sinuwun ngendikaaken ingkang kados mekaten. Kepengin sanget gerah panjenengan dalem menika saged waluya kados duwing. Lan saking prentuling manah kula kepengin sanget kula badhe suwita wonten
kerso penjenengan sin. Luyo. Monggo. Luyo. Kangen njuk menapa dahar sin. Kok ngene-ngene to atur. Iji, milo sampun dangu angin kula. Iye. Manah-manah namung nembe sak menika kula saged marak sin. Lah nek kowe ngaturake suwita. Wiwit biyen rak kowe kawula ing Majapahit kalebu sing caket karo ratu awit garwamu kuwi pujangganing ratu. Iji. Teko kowe munjuk arep suwita ki njur suwita piye karepmu, eh? Iji. Suwita kula menika mboten kados abdi sanes-sanesipun menika sinu. Jur. Kepingin sangat kula badhe. Ngladosi. Hah? Kados. Iya kados pundi nggih anggen kula badhe matur. Iya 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 iya. Kawet sanget sinuwun. Iya. Ning aku iki ra ora ngimpi to Luyung eh. Mboten sinuwun. Ra ngimpi tenan ya. Mboten. Lenggah nggih. Anu kok Luyung kados pundi sinuwun? Malah kaya nyengkake napasku. Sampun ngaten menika iki. Enggak, menopo kados pundi? Kok ora wingi-wingi kowe munjuk ning resahku. Nek kowe kepengin caos seladi karo aku. Sing leladimu ora kaya abdi-abdi jadi liyane. Layan wingi-wingi barengi aku ora gerah kaya ngene lak lehku mikir bisa gamblang to wong ayu. Mugi-mugi atur kula menika wau. Ing semangke saged iye anjalari paluh yo gerah panjenengan iki sinungguh. Nek nitik klagate yo mulo kaya ngono. Bareng aku nampa aturmu. Otot bayuku saya katon kenceng pulih kaya wingi-wingi mung durung bisa nglawat aku Luyung. Sekedhik-sekedhik sinuwun mangke rak lajeng saged pulih. Aku kepengin lungguh sak pejagong. Monggo-monggo sih. Emane awakku ora kuat Luyung. Ora toyo kilo arep tipu. Lawe ono aku wong ayu. Sampun ngaten menika sinten. Muga-muga sowanmu njalari danganku wong ayu. Yeah.
ngeten iki ingkang abdi luyung nggih sinuwun. Keringetku metu saka selo-seloning dadaku. Iji, nggih. Rada enteng. Iya. Remen manah kula sinuwun. Saking panenget kulo sampun wonten satus dintenipun swargi ingkang sinuwun. Isu. Lajeng samenika perlu ngrembak-rembak negari. Negari menika menawi dangu komplang adanipun dados inceranipun Bupati Macapat Negari. Tiyang wonten ratunipun utawi wonten rajanipun kemawon tansah dados inceraning negari. Tetangginipun menapa dene menika ketingal komplang. Saking menika rening boten kagungan putra kakung ingkang kedah gantos
prabon wonten ing Majapahit menika sanesipun Kusuma Ratu mboten wonten. Lah samnika wekdal kula aturaken ngersanipun ingkang sinuwun Kusuma Ratu. Kanggo ngiseni komplange praja Majapahit kene kudu aku kang jumeneng ratu. Iya Kakang, aku ora selak. Aku gelem makili dadi ratu neng mung sak umure Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu isih sugeng aku gelem dadi ratu, neng yen wis sedo tetepe aku wis ora dadi ratu Kakang Pate. Nah iya wonten kesagahan tegesipun negari mboten komplang. Iya aku saguh Kakang. Nah ngaten damel cuma pulang manah kula kejawisan ing menika Kusuma Ratu. Iya kepingin. Reneng ing mangkelipun badhe wonten ratunipun enggal. Jam menika wonten kelebiranipun Kusuma Ratu. Kula menika yuswa kula sampun mboten nyandak malih utawi tenaga lan pikiran kula menawi pikiran taksih kenging dipun ginaken nanging tenaga kula saya tasipun sampun mboten anglawat malih ngengingi bab tata negari. Isu wonten kemiranipun Kusuma Ratu menika lho laring ing sampun ketingal tebinipun kalian negari minggahing dateng Narapraja utawi mandhatipun dateng mungsa kelawan bangsa mboten sanes namung Gajah Mada keparenga wonten kalubiran pangkat patih kaparingna kalian lari ing nami Gajah Mada menika Kusuma Ratu. Kaya luweh prayoga sarta aku pasrah tentreming Majapahit Kakak. Nun pangapunten Kanjeng Ratu. Keparenga sumelatur sauntawis. Isu. Kakang Ertaga. Kepriye? Nyun pangapunten. Iya, iya. Saat temene pirumbugan menelak sampun golong gilik. Atur penyanyian ingkang kujo ngasanipun Gusti Ratu menika sampun trep. Iya. Palengganing kanalendran gemawah wonten astanipun Gusti Ratu Tribuana Tunggadewi. Bener. Lajeng yang kaping kali babagan palengganipun pepatih ingkang badhe dipun lintelaken kalian Gajah Mada menika monggo dipun penggalih langkung rumiyin. Jalaran monggo sami temuleh lampan ingkang sampun kapengker. Upamane kepriye? Nalika taun ingkang sampun kapengker wonten lampan ingkang sami kalian dinten menika. Kathah para nayaka ingkang sampun ngetingalaken labuh-labuh. Mestipun sedaya menika ugi wonten pengajak utawi gegayuhan kepingin nampa derajat pangkat kang sakmurate. Iya, iya. Ing kamangka menawi dipun petang ingkang sakleresipun. Gajah Mada menika anggenipun ngetingaken labuh-labuh menika menawi katrajuan sanes-sanesipun tak tasih kaup kathah sanget. Menapa menika sampun trep. Ingkang kula sumelaken yen to mangke tasih wonten ingkang ngresula miwah meri. Menika adanipun namung nuwahaken pradonti. Iya, monggo. Iki ngene lho, Dik. Nek perkara suwene utawa akeh labuh-labuh, iki pancen akeh sing dhisik-dhisik. Nek sing ketok cetha lan nyolot. Awan nalika ana kraman saka dene Rakuti saat sakranda. Kae kang sinuwun upama ora ana Gajah Mada iki, awis sedo alam semono kae to. Nganti bisa nganti diulur-ulur tekane semene Kusuma Ratu bisa kondur ing Majapahit barang iki upama tanpa segabah marang labuh-labuhe Narapraja liyane lho kuwi nyatane kuwi nggih pancen leres leres kata ingkang samyo ningali miwah nekseni nalika saking pakartenipun Kuti ingkang jarah rayah ngewantun lebet wonten ing Raton Majapahit menika ngomongaken Gajah Mada ingkang saged mlajengaken ing kunci. Lah iya, namung ing ajeng sampun kula aturaken. Menapa mboten wonten